Sito boten kadya wonten ing negari Majapahit Sang Maha Prabu Brawijaya tansah ngampelaken sedhereng prawadya yen to Cirandra Pindha Krisna Banamaya.
piye kumpuling para putri diajeng. Sedaya para putri nderek nandhang dhateng pasewakan agung Kang Mas. Kakang Bakti pinangucap kula dalem sewu jeung siwur Ratu. kados pundi pawartanipun sedaya para prajurit. Kenane kempalipun sedaya para prajurit menika sedaya nderek nangkil wonten ing pasebar agung. Boten wonten salah setunggalipun ingkang godami palenggahan Gusti Ratu. Menawi ngaten monggo kula trinenggah prayogi. Mangesta halo. Diajeng Prameswari Inggih Kang Mas. kabeh para putri atur nunggu sesata ya diajeng. Ngestokaken dawuh Kang Mas. Sami juga rawuh diko diajeng Sundarawati Katimbalan dawuh kula Mas. semono uga diajeng tak aturi lungguh kepenak ya diajeng. Sampun damel. Kados pundi warta Sowan kula nggih Senadyan kula gerah Ore
Kakang Patih minangjar lan kabeh para pangempat pangbaning praja kanthi dasar anata aniti saha alimbang pasih anagung praja Majapahit ingsun hukum Kakang Patih minangjar kula dalem sewu sinuwun sasampunipun panjenengan engkang prayogi kula kepengin pirsa kados pundi kasugenganipun Raja Majapahit kakang Nuwun inggih Gusti Prabu yen to panjenengan menika belik pirsa kados pundi to kasugenganipun wonten ing Kraton Majapahit. Kraton Majapahit menika tansah hayam-hayam tentrem sawungkem boten wonten rubedaning menapa sedaya menika tansah kalis ing sambikala Gusti Prabu. lajeng kados pundi pawartanipun gesangipun sedaya para kawula kakang Urip sih kenali Pak gesangipun para kawula tasih ingkang mapan wonten ing Kraton Majapahit. Para kawula tasih ingkang mapan wonten ing padusunan. Menika tansah boyo rukun anggenipun makarya wonten ing pasabinan. Tanduranipun tansah ijo royo-royo Gusti Prabu. Kakang Patih minangjar Kula dalem sewu. menawi to kula midhangetaken menapa ingkang panjenengan aturaken derek bingah raosing manah kula jalaran yen to kula pitung kakang yen to kula gagas mratelaken Raja Majapahit Raja ingkang gemah pripah Rajenawi mila saking menika kakang kula namung keling dhateng panjenenganipun panjenengan wigatekaken gesangipun sedaya para kawula ampun ngantos wonten kawula ingkang kekirang sandang papan sarta boga kakang Nuwun inggih awit wewengkon wonten ing Kraton Majapahit menika tansah subur makmur jinawi dados para kawula ingkang mapan wonten ing padusunan menika boten wonten ingkang kirang sandang kawaliwangan Gusti Prabu. Kakang Patih minangjar Kula dalem sewu. kula namung saged nilaken panuwun dhateng panjenenganipun Praja Majapahit saged majeng pranten saking pamodhaing Kakang Patih minangjar Panjenengan kemalan kula menika sampun kasunyatan kula isih kalih para prajurit niki. mila saking menika kakang sira pinangka sesepuh wonten ing Praja Majapahit panjenengan kedah maringi tuladha ingkang sae ampun ngantos menehi tuladha ingkang awon kakang Inggih menika kula estakaken awit kula menika yen to mimpin para kawula lan para prajurit menika nyuntun dhumateng panjenengan awit panjenengan menika boten milah-milahaken para kawula lan para prajurit ingkang mapan wonten ing Kraton Majapahit sedaya menika panjenengan rangkul dados sawiji dados
yen to sedaya punika sampun nyawiji tekadipun ateges saged puncaranipun wonten ing kraton Mojopahit Gusti Prabu. Jalaran sedaya menika kula namung rumaosi yen to kula menika dados panayomaning kawula Praja Mojopahit. Jalaran sedaya menika namung kula kemutan aturipun Kakang Patih Pinancar. Nalika luhur kula kasekaaken ngaluhur jumeneng nata wonten ing Praja Mojopahit. Kakang Patih Pinancar nate dawuh, Damarulan, besok yen to sira wis kelakon lenggah kursi Prabon Mojopahit, sira kudu tumindak adil lan wicaksana, aja beda-bedakaken kawula antaranipun prajurit. Panjenengan ngendika kados ngaten. Menika satur panjenengan, panjenengan kok tasih kemutan kula mawon nggih sampun boten eling lho niku. Atur panjenengan menika kula gembol kula bundeli Kakang. Yen kados ngaten Pak. Ateges panjenengan menika ngestakaken paweling kula lho ngaten. Mila saking menika Kakang menawi to kula ngregem panguwasa wonten ing Praja Mojopahit, menawi to wonten tuna lepatipun panjenengan ampun waneh-waneh ngelingaken dhateng kula Kakang. Kula menika boten kasupen yen to wajib kula ngemutaken dumateng panjenengan awit anggen kula labet labuh wonten ing kraton Mojopahit menika sampun patahun-tahun dados kula isin yen to mimpin para prajurit yen to mancai dawuh panjenengan Gusti Prabu. Mila saking menika Kakang Patih Pinancar Kula dawuh kasugenganipun Praja Mojopahit, kemajenganipun Praja Mojopahit kula bodhoaken dhateng Kakang Patih Pinancar. babagan menika panjenengan pun kuwata sawit para prajurit ingkang wapar wonten ing kraton Mojopahit menika sampun terbinas hampir anggenipun lakridane ayuda dados yen to panjenengan menika badhe jelajah harta panjenengan pun kuwatos menika para prajurit sampun sekelas papan asumadya menika Gusti Prabu. Menawi ngaten kula aturi lenggah prayogi Ngesti dawuh panjenengan uga marang sira Harya Simpi. Dawuh kanthi imbalan dalem kula Kanjeng Sinuwun. Apa ya jumbo sing diaturake karo Kakang Patih Pinancar, kita sira nindakake kewajiban pranata kabeh para prajurit ora gawe kucuan ucul. Wah, wales atur ingkang pas kula. Yen to kula nindakaken bab sesanggeman kula. Kula kinten para sedaya prajurit boten wonten ingkang ngujiwani penggalih panjenengan dalem. Bagus. Yen kono sawetara nunggu sing sekata. Mangestokaken dawuh Uga marang sira Harya Buka. injih dawuh kanthi bayan kula Sinuwun. Kapiye pawartaning nggon punindake kewajiban ana ing Praja Mojopahit? Anggen kula nindakaken sesageman mimpin para sadurunge para prajurit olah bedaning peperangan sedaya tansah terbinas ugi trampil jeng Sinuwun. Mangsa kala ingsun butuhake prajurit kapiye? Sedaya prajurit Mojopahit sampun siap siaga mbok bilih sawanci-wanci wonten pawongan kang badhe ngresak dataran Praja Mojopahit jeng Sinuwun. Bagus yen ngono nunggu sing setata. Ngestakaken dawuh Uga marang sira Dimas kadangipun Kakang Dimas Taranggono. dawuh kanthi bayan kula Mas Prabu Brawijaya. Kadingaren jalaran ini Dimas. Nalika pun Kakang nganakake Paseban Agung sing wis lakon, sira samimbitan marang garwamu. Lah kok saiki garwamu ora mbok nganti? Pripun Kang Mas? Garwa kula menika tasih bahasa sakniki niku sopik ngoten lho Kang Mas. Tegese
Sopo iki belajar ngoten lho. Oh dikawal Nggih. ya Ngoten. yang ngono seneng atinipun kakang nggonmu bebrayan marang garwamu sakloro ora cecungkrah rakya sugeng tanggonmu rawuh ana ing praja Majapahit Dimas. Nggih pangestu panjenengan dalem Kang Mas. Suwan kula wonten ing Praja Majapahit menika boten enten papalan setunggal kenapa Kang Mas. Banjur kapiye nggonmu ngrempuh ana ing kasatriyan kula kamuksan Dimas. Nyatanipun sedaya tansah ayem tentrem Kang Mas. Dimas Karanggono Dawuh ati bola kula. pun kakang mung peling marang sina nggonmu ngrempuh ana ing kasatriyan kula kamuksan aja nganti niwakake uripe kamula jalaran Dimas. Nggonmu ngrempuh ana ing kasatriyan kula kamuksan bisa maju bisa langgeng kalamun disengkuyung para kamula Dimas. Nggih Kang Mas. Kula boten badhe kejiwani. Dateng kula menika wonten contone Kang Mas. Bagi sapa? Contone nggih panjenengan niku. Nggih. Panjenengan tumindak adil. Boten namung ing kutha raja. Anging para kawula ingkang mapan wonten karang pradesan menika nggih sedaya sampun tentrem. Mugi jujur derajatipun panjenengan Kang Mas. Mula saka Dimas Karanggono yen to pun kakang paring dawuh apa wae ya aja pisan-pisan mancai dawuh Kang Mas jalaran pamulih pun kakang iki mung kepengin melu majokake ana ing kasatriyan kula kamuksan. Nggih, Kang Mas, dawuh panjenengan kula estakaken Kang Mas. Yen ngono lungguh sing sekapa ya Dimas. Estakaken dawuh. Uga marang sira Dimas Gutaman. Injil tinggalan dawuh kula. Yen tak sawang wiwit mau kok sajak ing lamun apa ora sing mbok pikir kita Dimas. Mboten Kang Mas. Mboten wonten ngantuk Kang Mas. Lho. Kowe iki piye to? Iki ana paseban agung lho. Injil ngapunten Kang Mas. Sira pinangka satriyaning Praja Majapahit kena kanggo tulodo kabeh para muda. Yen to sira kendhak sibuk ning ngarsanipun kakang dur ngantuk ngono kapiye apa ya bisa Praja Majapahit maju to Dimas. Tasik sepisan niki lho Kang Mas. Ngapunten. Pisan kok pisan. Pindho mbek wingi Kang Mas. Tetep mbek wingi ya. Dimas Gutaman Injil tinggalan dawuh. nggonmu mapan ning Praja Majapahit nak ya krasan to Dimas. Raos sanget Kang Mas. Ya sapa sing ora krasan yen to butuh ake sabubaran tansah kapinangkan nyawang para putri ya jare sak bocah saiki bebas. Yen ngono lungguh sing penak ya. Nggih mangestaken Uga dawuh. marang sira Dimas Patangan. Injil tinimbalan kula. Anggen kula nindakaken sesambungan kula mimpin sabding para kaneman wonten ing Keprabon Majapahit. Kula kinten sedaya boten ingkang godhani pangunggahan. Ngatanipun sabding para kaneman trampil ugi terginas Kang Mas. Dimas Patangan. Injil kula dawuh. Yen ngono maju mundure kabeh para sanatriya mangsa bodho marang sira Dimas. Lungguh sing kepenak ya. Injil mangestaken dawuh. Diajeng prameswari Nanti bawa Kang Mas. saka wong sing ora seneng atine diajeng yen to duwe kabar-kabar bagus pasuryane ora gawe kuciwaning atinipun kakang. Menika leren dawuh panjenengan. Yen kula menika mirsani Kang
bisa guyub rukun pun kakang bisa yakinake Praja Majapahit bakal maju sak maju-majune Diajeng. Iki lah iki boten satriyane wanitane iki ngaten Kang Mas. Menika para putri Kang Mas. Sedaya dhateng Majapahit trampil trengginas saya krungu lho Kang Mas. Menapa kadang panjenengan waduh Kang Mas. Idam-idame kepinteranipun lho Kang Mas. Yen ana jumbo sing diaturake kawula Praja Majapahit. Inggih. Gumebyaring Praja Majapahit ora mung gumantung akeh prajurit, antuk pangaribawaning para putri Diajeng. Inggih Kang Mas. Sedaya para garwa iki sayung rukun. Menapa malih Kang Mas lelados dhateng panjenengan. Busana panjenengan, dedaharan panjenengan Kang Mas. Menawi to panjenengan dhateng kapukuran waduh sumadya sedaya lho Kang Mas. Kuwi tenan to Diajeng. Inggih. Aku mau golek-golek Diajeng. Madosi menapa Kang Ya Mas? dedaharan ki mau. Loh, Diajeng. Dedaharane Kakang Brawijaya mau promosiake to Diajeng. Oh, mboten mangertosi tepate Kang Mas. Nalika aku buka kuwi mau Diajeng, sing ana mung tiwul Diajeng. Loh, kok tiwul? Tiwul nika lek krakenan panjenengan. Jebule Tiwul menika Diajeng. nggih. Tiwul menika menapa jaja bisang lan panjenengan? Sak ngerti ki tiwul ki mercon di deteksi karo Diajeng. Lah menika kok tiwul to Kang Mas? Lah tiwul ki kepiye to Diajeng? Tiwul menika Kang Mas, gaplek dideplok dipuyoni dimam didak dimam niku ngenenge tiwul. Pun kakang biar kondo kaya ngono kuwi. Panjenengan menika Ilate pun kakang kecantol kula. oh ngaten. Boten dados kaya menapa. Mriko kadang panjenengan menika panjenengan purba mengkela inggih sampun sumadya. Diajeng Sundarawati. Katimbalan dawuh kula Kang Mas. Kebak pelaporane Ban Biyata Ceti. Aturing Ban Biyata Ceti yen to sira nyumpetake dedaharan pun kakang ora nyuciwake. Kuwi apa ya tenan to Diajeng? Nggih leres to Kang Mas. Menika nggih. Atur menika lak piwulangane Kang Mbok. Sedaya kula sampun prigel kok Kang Mas. Riwelingipun kakang ya Diajeng. Kados pundi Kang Mas? Sira kudu mulak kanggo Prameswari. Jalaran kanggo Prameswari iki pinangka tepo-tepo baling kabeh para putri. Pinangka contone para putri Diajeng. Ngestaken dawuh Kang Ing Mas. setitik ana sing bakal ndak takoake marang Diajeng Sundarawati. Babagan menapa Kang Mas? Babakan besok yen to lakon kawengku dening sanatriya. Banjur sing mbok kake iki sanatriya sing kaya ngapa Diajeng? Kula mung ngrasake sanatriya ingkang saged ngayomi ugi nentremi jiwa raga kula Kang Mas. Kuwi jumbuh marang pengangenane pun kakang. Jalan sanatriya sing kaya ngono kuwi bisa kanggo conto para sanatriya ning Praja Majapahit. Inggih Kang Mas. Kula saka kuwi Diajeng Sundarawati. Sarene iki wis ora ana perkara meneh Diajeng. Pun kakang jaluk sethithik. Pun kakang mung kepengin krungu suaraku Diajeng. Kula tetembangan. Mangesaken dawuh Kang Mas. Monggo Kang Mbok. Ayo Diajeng, cetak Diajeng.
Sultan Audio. Kowe nak wis Mas Pepeng, di wonge. Mas timbangane ngantuk kene lho ya. Rocoan. ibune rada kedawan deh. Wase. Cepet dong.
Iya, Patra cinta Mas Rapi. Jos. Sultan loh. Mas Rapen, ayo dong. Kali pangundutan Bapak Tolit lan sak rencane. Monggo. Nggih, pungkasan iki.
Diajeng Prameswari. Menawi ta wonten lepatipun nyuwun dume pangarsani Kang Mas. Ya diajeng ora dadi kaya pangapa. Diajeng. Bisa ageng. Kakang Pati minangka Kiai kula dalem sewu jeung sinuraku. kados pundi raos sing penggalih panjenengan sampunipun nampi pasugatan para putri. Wah, nyatanipun yen to sampun diparingi pasugatan menika sedaya para prajurit raos ayem sangat wonten sadroning manah Gusti Ratu. Ngaten ya. Nggih, Ning ngaten Kakang. nggih kados Wiwit pundi. enjang prenjatan sanggan terkenal. Werdinipun badhe wonten menapa? Nggih, ngapunten saderengipun. Ning niki dirose. Dirose tiyang-tiyang pinter niku yen wonten renjak wonten ing kajeng griya menika badhe wonten tamu. Wonten tamu. Nggih. Haryosipin yen ngono coba metusa Kendoro Prabu. Kakang Pati minangka Kula dalem sewu. jebulipun lan satunipun panjenengan. Mereka tiap setiap pinter niku. Menapa panjenengan nate sumrep kalongan menika? Nah, kula ningali mau tadi sepindah ngintip. Lah brengose sak wonten niku lho. Iya, kados bocah prengori. Piyantunipun gagah Nggih, kan terus kados dosa muka. lah brengose niku lho sing ngedeni niku. Ning ngaten Kakang, Nggih, kados sarening Kakang Pati minangka dados pramugarining Praja Majapahit. Purba wasesa kula bodhoaken dhateng panjenengan. Nah, gadis ora wae. Ya, aku lo nyawang kok ndangan dingkuk niku lho. Aduh, sewu ning sinuwun. Panjenengan menika piyak wonten ing Pasir Barako menika piyambakan apa wonten rewangipun? Kula boten kaijenan. Kula kadharaken dening kadang-kadang kula. Oh, ngaten. Lah menapa kok boten dipun ajak mlebet Dipun keparengaken. Monggo. Duk gedhong. Ya, dis leres balik. Nuwun sewu jeung sinuwun. Nggih, Lah niku napa rombongane Agung Lestari? ingkang putri. Ayo sedaya wedok-wedok niku lho. Nah, iki lho. Boten Jaya. Pimpinane ada. Pimpinane sinten sampeyan niku? Meeting. Sesuk meneh nek melok bedaya aja jek-jekan.
hati sama kaya rombongan aku Lestari. Nuwun sewu. Nggih. Kadang kula jejoget menika sesembahan panjenengan kenduk-kenduk menika. Ha niku pancene nggih rada latah niku. Asinten tiyangipun kok Kakang Pati. Menawi tondolo para putri menika wah bokonge kados GL mek. Lah niku. Lah niki tepas niki iki. Ngetih. Pokoknya jangkrik. Menawi nika mboten patek menika. Nggih. Diajar. Cobi kang niki, kang niki. Lundu. Adikku kados pokoknya semupi beda. Pejeran dasik dereng marem. Diajar. Niki. Aku ki nek rodo wong seneng ya dek linak niki. Cobi kang niki kados pundi. Lah. Nek niki kula mboten tiyang. Nyengkel ae. Abeke kuning-kuning. Ah, niki tasik wonten malih. Hati-hati itu saya bludung. Lah, Aku kaya cungkek, kaya cungkek. kilo. Aduh. Lagi nek Eh. Dora. Umume iki dangdut, lah kok wedhus. Lho. Dangdut duduk dang. Dot, kira. Dangdut duduk dang. Kowe kualik kowe. Nah. Saiki maju mundur. Ampun dipenggalih menika sampun dados tiniwancinipun para kadang-kadang kula wonten ing negari kula. Oh ngaten sih, boten dados boyo pangapa awit niki kesenian monggo-monggo kula aturi lenggah Kakang Prayoga. Nggih. Nuwun sih. Nuwun di sana. Sak derenge kula tambut dumateng panjenengan panjenengan nggih pangestu nggih. Aja panjenengan menika mijil saking pundi lan sinten ingkang paring asma panjenengan. Nuwun sewu Rekyang Patih. Nggih kula. Yen panjenengan ping tambuh kalian kula. Kula salah sawijining sesembahan wonten ing Guwa Seluman ingkang jejuluk Sang Maha Prabu Jagalabilawa. Oh panjenengan kok Sang Maha Prabu. Sang Maha Prabu lho Gusti. Monggo panjenengan purba. Sang Prabu Jagalabilawa. Inggih kula. Wigatosipun menapa panjenengan munggah pendhapi raja-raja Pahit. Anggen kula wonten niat wonten ing pendhapi Majapahit tanpa tinimbalan. Sepeda kula mung tilik kandhang bumi Majapahit. Ingkang monggo kalih kula menika badhe mbone jang-jejawa sonten leripun kula badhe ngamar putih Majapahit. Dados panjenengan rawuh wonten ing Raja Majapahit menika badhe ngamar putri. Nggih, leres. Lajeng ingkang panjenengan kersakaken menika sinten? Boten wonten kalih amung setunggal menika Dewi Sundarawati. Dewi Sundarawati. Leres. Para menika tasih abdi kula. Mabat keleresan. Sang Prabu Jagalabilawa. Inggih kula. Kula namung saged nilaken go panuwun dening panjenengan badhe ngersakaken abdi kula Sundarawati. Ningapunten.
panjenengan kula aturi lenggah prayogi kula badhe wawan sabda kalian abdi kula Sundarawati inggih nyemanggaaken diajeng Sundarawati Tapi dalan dawuh kula Mas. iki ana rawe piantun luhur saka Praja Guwaseluman Sang Prabu Jagal Abilawa rawe ana ing Praja Majapahit mung kepengin ngersakake manang diajeng Sundarawati banjur diajeng Sundarawati kapiye Pangapunten dalam sewu Mas. Yen to dipun keparengken kula badhe njuk pawangsulan dumateng pawongan menika. ngono ya tak kawonake diajeng Sinuwun Jagal Abilawa. inggih kados pundi wong ayu Panjenengan ngersake kula badhe mboyong kula. leres panjenengan badhe kula bayang wonten ing Guwa Seluman Kula tasih kepengin ngomong sawira. Ugi pangapunten dalam sewu. Kula boten gadhahi raos tresna dumateng panjenengan. Mila panjenengan kantos wonten ing alun-alun mangke kula badhe njuk pawangsulan wonten papan raka. dados kula nengga wonten ing alun-alun Majapahit mengke wonten ujug pawangsulan Injil. nggih nduk dinaning iki penglamar ditolak ya ora ditampa ya durung mula dinaning kaya diranti ana ing alun-alun Sang Prabu apa wonten ing diajeng Sundarawati Kula dawuh Mas. pun kakang wis tanggap ing sasmita ento Sang Prabu Jagal Abilawa betulak ana ing papan iki tertamtu pendhapa Praja Majapahit ora karo-karuan ya yen ngono diajeng pun kakang mung balui apa sing kersake kakang pati minaucan Nggih kula dalem sewu. penjelan sampun pirsa piyambak Nggih. kula nyuwun dhateng panjenengan Sang Prabu Jagal Abilawa panjenengan Prabu kula boten ngersakaken menawi to Praja Majapahit dipun kagem jek-jekan tiyang Praja Guwaseluman Oh makaten yen kados ngaten kula badhe budal